Oke guys, kembali lagi di channel Irma Safitri. Kembali lagi bersama Mas Fiski. Halo Mas Fiski. Halo, Mas Fiski pakai barungan apa ini? Wah, pakai barungan kodok. Terus ada Mas Hanif. Mas Hanif pakai barungan? Wah, singa besar. Aduh, ada Denis. Nis. Bawa apa itu? Apa? Gusti. Terus ada Arhen. Halo Arhen. Wih, Arhen memakai barungan apa ya? Wah, pakai singa. Arhen kuat. Kuat. Terus ada Mas Silo. Udah ngantuk, guys. Mas Silo pakai barungan? Wah, barungan pink. Terus ada Mas Rama. Mas Rama pakai barungan hitam. Terus ada Dek Jihun. Dek Jihun memakai barungan. Wah, barungan hiu. Barungan hiunya nanti nyaplok sapa, Hun? Rama. Wah, Mas Rama dicaplok are. Terus ada Mas Iqbal. Mas Iqbal pakai barungan apa? Wah, telon putih. Ngantuk toh, Bel? Terus ada Mas Reksa. Mas Reksa pakai barungan Telon merah. wah, telon merah. Terus ada Mas Elvan. Mas Elvan pakai barungan Singa putih. wah, singa. Kecil. Wah, singa kecil. Denis mau pakai barungan apa? Wah, barungan ular. Yo, Mas Elvan dipakai karo Mas Fiski yo. Wih, Mas Fiski mau pakai barungan kodok. Kepake Mas Fiski. Pakai. Hei. Yo wes yo Mas Elvan karo Mas Fiski. Nis gak boleh gitu toh. Yo saiki Mas Hanif. Mas Hanif karo Mas Silo. Ahen awas Ahen. Singone Ahen. Joget Han, pawange Han. Joget. Joget. Ayo Le. Han. Silo. Hen?
kok bu eret-eret we to dis. Ahen, gila Bapak. Gentimo. Wah, Mas Elvan jadi pawang. Gak iso. Wes yo Mas, silo karo Mas Jenip. Yo saiki Mas Reksa. Mas Reksa mbek Mas Iqbal yo. Halo Arhan. Arhan. Guju to. Yo Mas. Cerita pada Akan kudu dumateng Moro Karso, kejawi saking Moro Karso, ampun lumebet dhateng ring. Ampun lumebet wonten salebetipun ring. Keranten panggenanipun inggih radi sumpek nggih. Ampun mlebet wonten area pentas geranan ring. Keranten panggenanipun winates. Kersanipun Moro Parogo saged lumadhange karya kanthi sae ugi kanthi leluasa boten mekaten. Pun kami kabesanipun kagem para pamirsa menika wonten berita penemuan sebuah HP. Semoga ingkang HP-nipun dumawah semoga saged dumateng kata kula Mbak Putri utawi Widowati menika nggih wonten panggung semoga saged datang panggung ingkang rumaos HP-nipun gawah. Yo wes yo Mas. Yo saiki Dik Jihun karo Mas Rama. Denis gak kuat, Denis pakai devil. Ayo Dik Jihun karo Mas Rama. Oh ya. Doko. Ayo Dik Jihun. Wih Dik Jihun pakai berungan. Yuk. Kan. Apa? Oh, Yuna tadi tidur. Sekarang udah bangun. Ayo Denis dipakai nih, Denis dipakai. Nggak bisa, ini nggak bisa. Kok naca gede iso. Nggak usah. Nek jatuh. Kok nek jatuh bahaya. Gini Re. Dik Jihun ngerti tante toh. Wah, Yune medeni Yune.
Ya wes yo Dek Jiun, Mbak Mas Rama. Ayo Dek Jiun sekalian. Oke guys. Oke guys, terima kasih sudah menonton video ini. Jangan lupa komentar, subscribe, dadah.